apa ya? Wajan mojo nih, wajan mojo, oke. Wajan mojo. Wajan mojo nih. Wajan mojo nih. Apa-apa mojo? Magilare. Tunggale magilare ya ngajenging leking cil tang ing lakang nih kali ya. Amit menika e jowo. Iya. Menika ingkang wa racun donya ngene iku pun. Niku pun tebi nggih, pun singkuri mawon. Niku mungkin paling pengusaha napa mawon cantol kenging niku pun wis kain-kain. Oh iya. Niki niku napa pun mlebet. Apa meleh? Lah lan gur jenset tak bulit niku pun sedoso niku to, bleng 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 bleng. Ngestu.